Wong urip iku dalane dhewe-dhewe, lakone ya dhewe-dhewe. Rasah bingung karo lakone wong liya. Penak ra penak kuwi kari carane awak dhewe nglakoni. Nek atimu nrimo, sing abot iso dadi enteng. Aja gampang meri karo uripe wong liya. Sing katon penak njabane durung mesti ayem jero atine. Kowe mung weruh guyune nanging ora ngerti tangise. Weruh suksese nanging ora weruh rekasane. Kabeh wong kuwi duwe wayah. Ana sing saiki munggah, ana sing saiki lagi diuji nganti atine remuk. Rezeki kuwi wis ketakar, ora bakal ketuker. Sing dadi jatahmu bakal tekan, senajan lakune alon. Sing dudu jatahmu, senajan kok kejar nganti awak kesel, tetep wae bakal meleset saka tanganmu. Mula aja urip mung kanggo nandingi wong liya. Uripmu dudu lomba, nanging lakon sing kudu kok rampungke. Sing penting aja mandheg usaha, aja lali ndonga, lan aja nganti kelangan rasa syukur ning ati. Mergo tentrem kuwi dudu nduweni kabeh, nanging iso nrimo sing diparingi Gusti kanthi ati legawa.